Boleh gareng karo kowe Petruk karo kowe Bagong. Sawetara tak ajak mandeg lakumu mapan ana tengahing dedalan. Pancen lungane awake dhewe dina iki nderekke bendarane dhewe kaya-kaya bebasan ungak-ungak mapan ana tepining balumbang lho Le. Tegese sisip sembire, luput katuranggane, kurang bejane, awake dhewe bakal nampa cilaka. Kok sik to, Pak? Kok nampa cilaka terus ungak-ungak pinggiring apa kuwi mau jenenge iki? Pinggiring apa kuwi mau? Sak ora-orane kok ya iki jane sing nderekke ndara sapa to iki? Ndarane dhewe kere-kere kok gonta-ganti to ndarane dhewe iki. Iki apa pancen arang-arang apa piye kok ndarane kok gonta-ganti iki? Ning gumunku ndara sing iki kok beda karo padatan iki sing enom iki. Sing enom tur bagus, nek Cinandra meh kaya dalange. Ning nek Petruk titen ora kok iki. Ha ya aku ki wis niling-nilingke. Aku nggumun ndarane dhewe pirang-pirang dina kok gonta-ganti. Iki mbok disemprot komburi to Le nganggo baikon ngono. Dadi ora usah ngenteni perintah. Dadi komburi. Apa ana? Ana wis disiapke kok ya. Anggaran baikon ki enek rek. Ono. Heeh. Ning kari cah-cah ki sok lombongso disimpen apa terus diguwak kan ngono. Ora kok do cangkeme kenyeh-kenyeh ki. Iki jane nderekke sapa to, Ma? Aku kok nggumun. Rumasaku mambengi aku ki Bagong ya ora kaya iki lho. Lek aku Bagong mambengi jan sukses tenan aku mambengi. Wis, bareng iki kok nderekke ndara ki sapa? Dole. Kowe ora tepung, kowe ora ngerti nek ora tak dunungke. Iki ngono yektine putrane Ndara Janaka. Ingkang mapan ana ing pertapan Ampel Denta. Putune Begawan Palinirma, putrane Dewi Wijiresmi, ya kuwi Raden Bambang Pamegatresna to. Wah, jenenge medeni men wah. Semuri resiku ambale titioni Gandayana
Titi Sonya Purnama Sasi kok sik ta iki jeneng karangan apa anu ta Pak karangan diasmu diblok kuwi ya iki pakem lho Dole iki Ndara Bambang Pamegatresna Dole wah jenenge kok miris men putrane Ndara Dewi Wijiresmi putune Begawan Palinirma wah komplite pamintosih Palinirma kuwi mbahe lho iki ya anak Ndara Janaka wah Ndara Janaka ki anake kok nang ndi-ndi to gumun ngono mas aku kok ya terus iki arepe nang ndi iki Ndara Bambang Pamegatresna iki bakal sowan ana ngersani Ndara Janaka suwita ana ngersani Kang Rama asung pambiyantu mbok menawa besok yen ana lelakon perang jagat kaping 4 Bratayuda Jaya Binangun putra-putra Pandhawa padha nyorohake bebaune tulik wajan Den sampean mbok omong aja terus meneng ngoten niku sing ngetutke ngeten iki lho mboten penak nek sampean genah jujuk karo Kyai Semar ning Karang Kajembel ngaku putrane Ndara Janaka ibu sampean Endang Wijiresmi ning kula mboten kenal ngetutke sampean iki sak orane sampean kali kula kedah sinergi ngertos sinergi mboten wah kurang wawasan aja yak-yakan kok ora masih kula nderekke panjenengan Ndara karo Batur niku kudu kompak ngoten ha nek sampean mboten kersa dawuh sampean kersa ora kersa pangandika meng meneng wae lha engko punakawan ning warung sapa arep mbayari wong niki karo Jaya Mulya wis dipoki kabeh ha iki kula bengi iki mung golek talangan angel ning tetep kaya ngapa kula tetep nderekke panjenengan mila menika mang dawuh yektosipun napa Ndara Janaka kuwi wonge bagus lho meh kaya sampean andhapasor satriya pinunjul satriya sing bener-bener dadi tepa tuladaning para nom-noman niku Ndara Janaka penengah Pandhawa nek sampean ajeng sowan ngrika nderekke kula kali Kyai Semar moh nek sampean mboten paring pangandika mang dawuh enten apa Den yektosipun yaketine pamrihe enten apa Wa Semar Badranaya wonten dawuh Den pangapurane sing gedhe nggonku lumaku jantra mapan tenging dedalan satemah agawe judheking penggalihmu ya mung wae ingkang mapan ana jroning rasaning ingsun wiwit budal saka pertapan Ampel Denta nampa dawuh saka Kanjeng Hyang pamintosih Palinirma supaya aku sowan Rama Harjuna manut pekabaran ora gampang satriya ngaku dadi anak pamadya Pandhawa ya yen nggonku sowan iki mengko tinampa dening Rama Pangeran Harjuna yen to nganti nggonku sowan iki engko ora diakoni dening Rama Pangeran Harjuna apa ora lingsem rasaning atiku apa ora susah penggalihku wa Semar Badranaya oh brak-brak kalih nembang asmu Ndara sing baku Ndara Janaka menika najanta penggedhe najanta Ndara Janaka menika punggawa tur ya satriya niku nyandang gelar lananging jagat socaning rat oboring bumi ratuning para widodari niku mboten nate Ndara Janaka kok tinggal gelanggang colong playu niku mboten nate mila menika sauger sampeyan menika bener-bener tulus suci lahir terusing batin sowan Kang Rama yen to pancen sampeyan bener-bener putranipun Ndara Harjuna mboten badhe dipun pungkiri kalih Ndara Janaka ananging sok kala mangsa mesti wonten wujuding pacoban ana panodi saking Ndara Janaka
tumrap para putra-putra Arjuna ingkang sami-sami goleki bapake Dek. Yang luwih kadung malengkung resawasami kadang padha makan jenazah besok baris ayatno Semar Badranaya awit saka wujuding tetembungan ingkang akarya dadi padhang jroning penggalih ingsun. Ya mung wae panyuwunku gandeng aku urung nate tepung lan manuk lan wong tuaku kakung ya Sudarmaku Kanjeng Rama Pangeran Harsuna. Ndak suwun wa Semar Nala Gareng Petruk lan Bagong aja ado-ado lan penjaning ingsun Yawa yen to sawanci-wanci nggonku sowan ana ngarsane Kanjeng Rama Arjuna sajak ana wujuding swasana ingkang ora cocok karo pengangen-angen tegese penjaning sun ora diakoni Kanjeng Rama Arjuna. Aku njaluk tulung karo kowe rewang-rewang ana nggonku nayogyake ana ngarsane Kanjeng Rama supaya Rama Arjuna ngakoni marang penjaning sun Yawa. Nggih nggo suwawi kula deraken tole sowan Madukara. Oke Pak, siap Madukara terus ya. Ngacoke njorok itu ngambil burokan.
ana sambunging kandha bawasan tunggal kandhane siji critane nanging kaya bareng mangkate Bambang Wetana rantak sumeblak swara Sang Hyang Pradangapati amadhangi jagat raya Ambabar sawijining crita tumrika warnane ingkang mapan ing negara Traju Tresna ya sinebut ing negara Surateleng ora jelmuka kalamunta minangka bebukaning kandha Upaya negari satus datan jangkep kali najan sewu datan pikantuk sedasa ingkang pindha negara Traju Tresna. Sinanu basa negara kang jero tancepe dur kukuse padhang jagate ya ado kuncarane. Dasanagri Panjang kunjung pasir wukir jinawi gemah lipah karta turta raharja. Panjang tuwa capani punjung luhur kawibane pasir samudra wukir gunung. Dene negara Traju Tresna ngureke pagunungan ngringake pategilan kang sarta ngayunake bandaran gedhe. Lo sarwa subur kang dinandur jinawi sarung murah kang tinuku gemah lampahing para dagang Surya Ratri datan ana pedhote. Labet datan ana kasang sayaning marga. Ari bakada para jalma manca kang sami katrema bebali wis mawa jejelapi pita bentuke tepung taritis. Papan biar kating ngarupa awit saking raharjaning praja karta tebing barang mukul harja para kawuling padusunan padha ayem tentrem atine mungkul marang pangulaing tetanen ingon-ingon kebo sapi witik iwen daton ingkang sinansangan yen raina padha aglaring pangon wanci bengi padha bali marang kandange dhewe-dhewe para mandri bupati padha wicaksana nimpating kawruhna pantaraning dalu tansah mbudidaya mriluhuring Sri Naranata ingkang lenggahe dampar kencana ing negara Traju Tresna mboten ngomongake ing kanan kiring praja senajan ing praja Mahapraja kathah ingkang sami sumuyutan karana bandha yudha mung kayumyun mring bebayaning kautamen wasan ingkang celak sami mangklung kang tebih sami amentiung saben rikala mangsa wasakaragun negara Traju Tresna sami asok bulu bekti glondhong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi ingkang minangka tandha panungkul sinten to gegununganing Sang Prabu ingkang gawe dampar denta ora diucapno juluk Sang Prabu Bama Narakasura ya Prabu Bama Narakasura ya Raden Suteja Narendra Muda tumaruna gagah prakosa godhek wok simbar jaja turta sekti mandraguna mila datan muka kalamunta rina pantreng dalu Sang Prabu Bama Narakasura anggung sinuyutan dening para nayaka praja saindenging negara sinten ingkang kaparingan ngayun tumrika warnane mantri pangarsa patih wasisaning praja ya Warangkanata negara Traju Tresna ingkang awastra Digja Kalapatih Pancatnyana Bojodara seksa sae gunung bucan gedene mila datan mukal kalamun ngisi siung kanan kiring modhot nganti kaya culaning barak wantune raseksa yen wetak kaya gelap yen seguk kaya gluduk yen angop nganti kaya prahara sumambung rapeting wuri ingkang muntapaken wingking ira Sang Rekyanapati Pancatnyana ana praptaning Rata Denawa ingkang pepangkat senopati lan agul-agul nenggih Digja Kala Yayagriwa miwah Digja Kala Aswenda wujudira sagunung pujan tanpa beda kaya Pancatnyana uga paesdiyu eling-eling negara Traju Tresna mujudake negarane para buta
Bila tatar muka kalamunta sak isen-isening praja mung sarwa buta. Ana ratu ya ratu ning buta, ana patih ya patih ing buta, ana senopati ya senopati ning buta. Ana omah ya omah ing buta, ana tontonan ya tontonan buta, ana wayang ya wayang buta. Ana yoga ya yoga buta, ana sinden ya sinden buta, nanging wis dadi putri buta. Ana dalang buta nanging wis insap. Warna-warna busane Sang Prabu Bawanaraka Sura ing Cirandra nganti kaya panjraing Puspita. Bila kemangkon arep pangudias maring Indra Kalamunta dereng kawijil ing lesan.